Kowe meneng to, aja ngenah ngene iki lho nyapa kowe iki lho. Meneng otek ngene lho kaya urung diapa-apane wis ngenah ngene. Kaya iki lho, kaya selem iki lho. Adik namanya siapa? Saya namanya Adik Slentem. Kayak gini ya, kayak gini ya, kayak gini ya. Ayo. Gitu loh saya. Ayo harus bisa. Adik namanya siapa? Saya namanya Titi. Kok gue ki bocah ki stres gue sih. Gak Pak, iki antarane guyu karo nyawang aku gila ngono lho. Kayak gini. Vivi ya. Adik yang sini namanya siapa? Saya namanya Irma. Alah. Adik namanya siapa? Mbak.